Kokok. Nggih. Patih Gambira Yaksa. Kabare mungsuh ratu tuwa. Ning pengpengan. Kowe ngerti sapa sing dadi mungsuhe Gambira Yaksa? Ngertos. Sapa? Baladewa. Baladewa? Nggih. Kuwi ratu ngendi? Mandura. Walah dale ngatasé tuwa kok ya kaya ngono trajange. Pun ajeng ngicipi napa pripun? Gek maju mriko. Dicipi. Nek mau ngomong ae akeh tunggale aja maido. Baladewa wis tuwa. Iki Gardaswara, ratu sing sarwa sembada. Mungsuh Baladewa ora nganti liya dina. Tarmet pecah ndase Baladewa kae, Pak. Oh alah. Apa iki sing jeneng Prabu Baladewa? Ya. Baladewa aku iki wah edan. Wong mlaku wis ora jejeg. Ewadene kok jarine wanuh-wani ngajar karo patihku. Sepira kadigdayanmu? Apa ngungkuli kasektening Prabu Gardaswara, ratu tuwek mung karinjen kake ning luwangan cangkem iki. Pecah ndasmu. Dang, ayo. Sumbara wis saiki. Mati apa urip lho? Men, kandhane kok ngeyel. Ayo. Sare Baladewa pas tuwek nek. Kon arek semekean. Mati apa urip? Si anget iki. Tekak sisan apa piye? Hus, ngawur. Bos, tangi, Bos. Bangun, bangun. Aduh yo. Aduh yo. Aduh. Elok pripun? Baladewa tak tuwek. Tak uyek sirahe mesti modar. Lah kok sampeyan sing glasar. Ana urip ngantem ora omong-omong. Oh, gablak kuwi jenenge. Perang omong. Kaya sampeyan iki kudune ndang maju